Aku makan terus pamit wong jono lucu kok tapi wong mau apa ya? Udah omah turu. Kowe mikirake tangga, kowe mikirake kanca lan tuan. Belum tahu semua. Iya padha karo bojomu mau dorong pakai mojo bae. Bilet saking ngajeng ngantos tinggi. Ya, ngene iki. Ini gitu. Kan udah wes. Kok angin iki. Kan ada banjirnya ini, sudah banjir. Kalau padha lho. Orang tuh lumpuh aja no. Sebes pas nalikane wong tuamu mau goro dadi patih oleh mojo baik gagah lampir
tekso tanggung jawab sautuwe gak kira mau romantis kuwi berapa sanggup pas tau itu kula badhe dipangkat kula muncul kemo Jepang pas membayangin sadurunge jumangkah metu sak jabane Palu Onggo tani motor kepadang kita pasti kemauan belum berkembang ini agungane Sudarman Kakek Yai Ulan itu kue magio-gio kembali ojo kue percaya ambil gaman nanti percaya marang yang dewasa mesti kemauan pulau nanti pitanto sekali ingin jantung sang pulau ini jagat roh ojo nanti uang kalau lagamu ojo tujuan pendopo wah jengkol kowe cuma juga ana pidana